Budal, sanggup tare. Gak sanggup tare, loh. Yang penting nyusu. Wes, enggak salah nyusu aja. Halo guys, kita akan pergi ke Pacet nyusu, cari susu. Sip. Bersama kita Cak Ji. Cak Ji. Sip. Nyusu. Cak Ji, numpak di sampean. Hei, bagasi nih, bagasi. Numpak bagasi, guri. Hei, kayak sombong kak Amel. Kayak sombong kak guys, wonge guys. Wah. Iku guys, kayak sombong kak guys, wonge guys. Halo, Cak Ji. Cak Ji, nanti katanya iki. Nang Pacet tuku susu. Susu. Iki kan sing sapa, Rek? Hah? Sing sapa? Apa nak Pacet, guys? Tuku susu Cak Ji iki butuh stamina iki. Soale wonge gawe kidungan terus iku tenagane terkuras iki. Cak Ji yo. Cak Ji ngomong, Cak Ji, iku lho. Gawe opo iku fan-fan sampean iku lho. Halo, halo, halo. Halo kabeh. Mau ke Pacet, Cak Ji, mau ke Pacet. Mau nang Pacet beli susu, tuku susu biar supaya awak iku sik fit. Nyusu ben tambah aku. Oke. Iku gong aku gong ngetokno gong. Nih. Duwe susu aku, guys. Nang ya susu, guys. Iki. Iki bersama jurakan-jurakan, guys. Iki jurakan Deski iki sing duwe Indihome sak Jawa Timur iki. Iki Pak Pongkring, Pak Pongkring. Sing ngetir. Gimana? Oh, jaman temen kuri, Reng! Sing duwe gersek iki. Sing duwe gersek iki, bro. Yang wali. Apa iki? Juru kunci senar giri. Nah, iki guys. Lah, iki tak sana aja iki. Lakone pancet, tak sana aja. Hei. Nah, iki salam. Pak Agung sing duwe apa menguasai marmer. Kawon. Sedangkan marmer kok sampun. Sedangkan marmer. Halo, warak ji yo. Utak ji yo. Modal. Sangu ta, Rek? Gak sanggup lah, loh. Yang penting nyusu. Wes, gak jalan dulu. Video jalan ju. Yo, ya toh. Wah, pucuk kamera pucuk super. Wah, kayak toh kuping Pak Deski. Oppo Reno. Blek-blek banter gue. Oh, blek-blek kok apa sih aku? Ini baik. Om Bapak di kalah ya, aku mengalami. Nek masalah gue itu nomor siji. Enggak kau tan sampean kenal lebih apa sih? Kaitan kenal yang pertama itu ngene lho, Pak. Alus. Ya. Sampai Mojosari, guys. Rasan-rasan, guys. Kedai susu Pak No, Pacet. Tak sih? Ngomong susu bare. Kak Duyul di sini. Ini sih. Kalau sih model. Coba aja, ini tak kaji. Kayak apa rasanya sih? Kayak susu perawan atau susu ni rondo? Asin. Kayak susu ni perawan atau susu ni rondo? Rondo itu kan tu perawan, perawan ini. Caci. Tengok jerobo yo, kecuali water ini jaluk jaluk nyusu jadi. Itu aja, itu no. Aku sudah boleh isi model, aku isi ini. Pengennya disuruh boleh aja. Isi model. Iya. Tak mau Jogerto kan? Ya mau Jogerto mau dari. Pada tuh malu mau dari. Tak mau mau Jogerto. Sing di sini aku buat. Tidak lagi. Pokoknya mending aku nyusui. Ayo. Oke guys. Entek no aja, entek no.
Hati-hati kecocrol. Uya ta. Asin setengah asin, setengah asin. Setengah kilo. Ayo tenan. Iya. Apa tak aku dewe? Aku dewe. Mantep susu, guys. Kak Si. Piye suasanae pacet enak taga iki? Suasanae pacet sejuk ya. Sejuk. Terus piye susune mau? Rasane. Aku nak kono mau kan apa takoni sungkan akeh wong iki nak mburi kan. Rasane piye menurut sampean susah pine mau? Menurut aku susune iki yo apik. Ono asin-asine titik. Terus. Tapi sing ono gak enak e mau. Sisi. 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 Lha lek enak piye lho sing enak iku? Sing enak susu loro. Susu loro. Iya. Kanan kiri. Sampean kan mari ngombe susu setengah jam iki mau nang awak rasane piye enak awake? Nang awake ku rasane koyo cek apa lah? Koyo koyo apa? Awak itu rasanya plong ngono. Mlaku-mlaku nang pati. Piye sampean mulai sobo ta? Nginep nang villa kene. Tak nginep no. Yo nek iso yo nginep rek. Nginep ta? Nginep rek. Sesuk kerja sesuk. Wah, kerja aku tenan mburi sing penting kan nginep isik. Tapi kudu ana wedokane lho. Oh, gampang iku. Masalah gampang. Nyimpang wak jino wak ji. Bu. Nggih. Aduh-aduh tuku Surabaya ngelek susu. Sampean kok suwe ya Cak Ji mari ngombe susu Cak Ji? Sehat mari ngombe susu. Ya, sehat. Sampean baru iki nang pacet sih ya. Baru iki nang pacet. Cak Ji iki pertama kali kena pacet iki. Ngombe susu tuku ono tahu. Bergas asem. Pacet iki bayawane adem ya. Adem. Surabaya panas. Adem. Adem. Cak sana digondrong nih. Pertama kali nak pacet jare ini. Awas, baik itu, Bro. Aci, bagasi Aci. Mulai, guys. Mbak bagasi ya. Aku ngene. Iya, gua numpak bagasi ya. Numpak bagasi, guys. Eh, tak tutup, guys. Tutup, guys. Untuk bagasi ya, guys. Tak di, guys. Sekak ngurus. Aje, mulai aje, terus bagasi aje. Woi, terus bagasi guys. Teko pas nak Surabaya terus bagasi gitu wong. Aje, halo aje. Halo. Oh, enak ini. Wis aje. Salam aje. Wis, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Wis guys, ayo mulai sih. Aku iki mulai nang Surabaya. Mari nyusu CC, parek, gak pacet rek, ayo. Ojo lali subscribe. Ojo lali yo. Komen, subscribe. Terus. Kayaknya aku turu yo. Sabret. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.